Cak nang Turki banyak sarang Latin dia, Jong. Saking ngebes itong bayan bagi kulit kayaknya. Aduh, tepak lah Ustad. Ada apa, Jong? Tengku karo coba ketemu boleh mungkin nih. Sedek. Apa mas? Ono cara ambil Ustad iku, Dek. Iya mas. Duh, dek remen nih kapuntat. Kulit pakun saya tak oning bahasa aja bah. Mbian bayi pon marin nyaut mon kenika abentah ki. Yang tenang lah, Jong. Kengku dingiding dari orang kok diberin. Mun abentah bi ring ceber ya. Jawab na kun perak situng. Enggih melolo kun. Ya masa aku nenggih. Enggih kun kok jawab na situng kun perak enggih dek iya. Enggih, sini kang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ya wis Dek. Ngene ae sampean balik sik wis. Aku kate mau ngomongan ambek Cak Haram ambek Ustad sik yo. Oh ya wes mas, aku tak balik sik yo. Ya wis. Monggo Ustad, monggo Cak. Yo Ya, Mbak, Mbak. monggo. Oh iya. Nek aku ono salah nang sampean kabeh aku jaluk sepuro yo. Mas yo wis lebaran wis lewat. Gak apa-apa lah. Ya. Jal mbian nyaut dulu mbian pon nyaut. Ya apa kabare sampean Ustad? Sehat yo? Nggih. Oh. Alhamdulillah wis nek ngono. Nggih. Ah, kan bener kan? Yo, kudat. Malah balik gantian lah dulu. Nggih. Cek genggion kadok pebentah gelu ji ya. Buru ben enggih kita bentah lagi genggion kadok. Enggak kebolo mbian dulu. Sampean mana Jahar? Aku sepurone sing akeh yo nek aku ono salah. Enggih gua mbah tamper marin enggih. Nggih, Can Ustad. Wah, can be enjok can engko. Nggih, Can gula. Oh iya, aku mau tuku banyu nang toko kulon kuno iku. Ngelak soro aku har. Kamu gak ngelak ta? Di mas semele celak. Kita ada semele celak. Oh, enggih ko. Jawab enggih melulu. Marin salah boleh, Coba Bos. tak mele celak iku tat. Oh, bon enggih jejel, Bas. Nggih. Nggih. Oh, sampean ngelak pisan har. Nggih. Yo wes, ngembesek iki. Bah. Mama kiaeng tat. Jiji mun ndak iya pelak suruh nginom ben polan ngucak enggih jia. Oh. Eh, Sekalangkong. mana ta? Enggih. Nggih. Oh, oke. Mana? Nggih. Oke. Mana? Nggih. Oke. Santai. Mana har? Ambulu Pak. Tanggi kula pon. Enggih, Cong. Enggih. Mbian nggih melolo balik kula. Uli ni kakambung.